menawi jineman tatanya. Oh boleh, boleh. Dangu mboten medal. Ning pathet menyura apa pathet songo senengmu? Songo mon ya. Nggih. Nah, bendek mergo nek men paman kuyang nun jane anggere ngene iki mesti enek tenan. Nggo kendange nganggo ngawak. Entri dulu ketak dulu ketak duwut lah kedut ngono. Iya. Aku arep ngawak kudu entri dulu tandet kudu ngono. Ayo. Ayo, man paman guyang ulun awas. Iki ngopo to? Wah, penake kaya ngene. Aduh pisan neh gelem aku. Ha? Lah mbok bayar 1 juta. Gelem aku. Wis nek kaya ngene iki carane, oh nyang kuping ya penak tenan kok. Oh, sesuk gak mlaku arep tak sewani 10. Kok kemen. Awas, anu meneh ul. Ayo. Ces angine siut-siut ngono. Nenone no. Wah, kok ya bareng ya. Nenone no. Ora ngono ya, wah apa ya kompak kok. Atase ora tau muni. Iki sing patanyo kuwi sing digarap ngene iki. Lah, nek sing popok beruk asli man paman sing guyang jaran niku wau napa wonten popok beruk keli. Beruke ayo putrine iki ayo putri. Putri Sora. Iki cara kuno pun tembang kuno ning kowe bocah saiki kok ora mudeng ya apa. Anu nene no nene no. Nene no nene no. Man paman sing goyang jaran
asline sing sederhana ngono kuwi mau. Lah nek garapan swara siji swara loro terus dimodern kaya kae mau. Men pamaanku yang nonone ngono kae. Wah, elok tenan. Sindenku iki saya suwe, saya ngresepake ati. Mayangkara kuwi saya suwe ya saya tumanem ning rasa. Mergo pancen wong-wonge ya ora doyan bondo. Oh, Mayangkara kuwi ya iya wong semene iki ora enek sing. Mergo wis padha prasetya kula menika nderek bapak menika namung remen dhateng wayanganipun. Mboten badhe ngupaya menapa-menapa. Kula lillahi ta'ala. Awit menawi bapak maringi nggih kula tampi, menawi mboten nggih kula nggih enggal mantuk. Oh, kuwi tenan kabeh. Oh, kabeh prasetyane ngono kuwi. Oh, iya ya. Nek ngono tutupane Mayangkara ke diowahi cakepane. Wah, ya wah. Iki Bagonge kudu diceluk iki. Wah, ning sadurunge nyeluk Bagong aku tak anu karo Mbak Lydia dhisik lah. Wah, Lydia iki. Wah, bocah kok rumasaku Mbak Lydia ku lho nek netrane iki nek ngingetke ngene kaya cret. Kok kaya mripatku ya terus. Mripatmu ku lak kera. Nek Mbak Lydia ke ora. Ora kera apa juling. Juling. Pancen kene ngingetke ya cret ngono kuwi. Wong jenenge mata kocak ki ya ngono kuwi. Mula nggon idepe iki kudu dikeki eyeliner. Ora kleru luar biasa ya ketok nggon pipi ki rada abang-abang ngono. Kuwi jenenge dikeki rose pentil. Mbak Lydia, wah. Aduh, sugeng dalu. Nggih. Pripun nek wonten daerah Boyolali mriku rak sampean mboten kademen ngeten iki nek mboten munggah teng musuk. Nek ngeten iki kan mboten adem nggih angin. Ning mboten asrep ning jane angin ngene. Angin. Wah, nggih. Wah, mboten napa-napa. Sing penting leladi menyang wong akeh ki ya kudu sing tuwajuh, kudu sing tengemen merga swara sampean didinteni karo piyayi pirang-pirang. Luwe-luwe sing warga pendengar radio Jodipati karo channel Purbasmara Official. Wah, iya ngenteni kabeh. Mbak Lydia kek nembang ya bawa ya Mbak Lydia. Wah, sing galik-galik ngono. Kowe ganti laras pelekno apa? Ya. Laras pelek ya ganti. Pelek 6. Pilih slindro apa pelek sik men milih sik. Anu Semarangan, Semarangan ae penak. Wah, Mbah Narto Sadoin ninggali gending ora umum. Lah iya sapa sing kabeh ora nganggo iki. Oh, ning mung gandeng jamane wis beda ya, Le. Kuwi mula nek ning nggonku tak nggo garap. Dadi kudu dipedhoti iki ora masalah mergo jamane wis beda. Nek jaman Mbah Narto biyen diutuhke upamane bedayan jejer nganti entekno ora masalah mergo paling jamane sik wong sabar-sabar mbiyen. Lah saiki iki wong keburu wektu. Iya. Ayo Mbak Lydia, bawa ya. Pelok 6 nggih. Oh, belok 6. Ayo ditandangi Om Sis. Ya. Maka ya, bawa. Yo, oke. Maksiut. Iki Lydia. Iya Le, Lydia Le. Oh, iki dadi gawanku lho Le iki. Kowe karo anuwe ora gelem melu lho. Karo sing ana pengking ora gelem melu. Apa iya? Iya kowe ngebotke aku wong iki mayang Le.
Aduh. Ngeboti kowe rek. Iya, Le. Kacek 50 tok, Le. Oh. Enak. Tansah adiko. Aduh ya. Engko terus saben dina wis ngalamun. Aja kuwi ya, Kle. Ayo. Pantes Coba sak langgame. lah kae wis Ayo. Wah. Ayo, Lid. Lydia. Sing malake awakmu saka kulon ngetan ya.
kok iso ora bali ngulon neh. Wong wis sekolah ning Solo, kudune kowe nek wis lulus mesti mulih. Lah kowe kok ora mulih? Rabi, Pak. Rabi. Aku kok kesusu. Mbok alon-alon aja kesusu. Ayo semen urusane dhewe-dhewe kok wong ora sing penting kok gelem nyinden. Oh, mangsamu sindenku lho, Le, sindenku lho. Kok heran neh. Lydia, bedane apa nek cara kene karo cara nggonmu kono? Bedanya napa niki? Wayangane. Wayangane? Wayang gaya wayangan. Ya ngerti ra? Gaya wayangane menawi Cara mriko? cara mriko Jejere beda nih ya ta? Nggih, Gendhinge beda. nggih. Gendhinge nggih gendhing-gendhing Banyumasan. Nggih, nek wiwite kae karek klik nggon Purbasmara official kae. Nggih. Ya ra ketang elek-elekan ngono. Dek, tak diden tok lindung ta. Ngono wae. Waduh, wah dapurmu kok ya niru-niru. Lah wong belajar apa ora entuk? Entuk to. Banyumas ki ya duweke dhewe, duweke Indonesia, Yogyakarta duweke Indonesia, Surakarta duweke Indonesia, Jawa Timur duweke Nusantara, Indonesia. Iya, wah nek ngono ya kabeh ki kudu ngono. Lah wong Banarta lak wis miwiti ra ketanggur srepeke ngono dilebokke. Srepek ya aja lebokke Solo nek bar perang gagal. Ah saiki wis mengglobal. Ah iya. Jamane wis saya global kok Le. Lydia. Nek ku urung marem nek Banyumasan kaya kowe lah ngono. Pakayune seneng maring salak kaya kuwi ya. Panganan ana salak apa beda ya karo panganan ana Banyumas? Ya beda, Pak. Bedane apa? Nang kana gue ciri khasnya ana makanan mendoan. Oh, mendoan kuwi apa? Mendoan gue tempe sing kewer-kewer niku lho. Oh, tempe lemes. Nggih. Wah, tempe kewer-kewer iki ngarani tempe kewer. Nek nang kene kan kaku. Iya kaku, nek kana kewer-kewer. Nang kewer-kewer. Ya nyonge malah seneng sing kewer-kewer. Ora seneng sing lemes. Lah iya sing lemes ki kono, nek kene kekakunen. Desa mawa cara, negara mawa tata. Kuwi duwe anu dhewe-dhewe ora apa-apa. Terus nek anak kene sing mbok senengi panganan apa iki Mbak Kayune? Nang kene apa ya? Rawon. Oh, rawon. Rawon enak gue. Enak, kringsengan. Wah, ngerti kringsengan mantuk. Lah, dek mben kira medun sekotol jane tak janjeni lho. Arep nyang Tulungagung wis diomongi, engko nek medun tol ning Nganjuk kuwi langsung ning kota golek mangan. Ha wong kupinge ra dirungokke kok. Lah wong kendaraane sing bablas kok gong. Lah wis salahe ora mbok geblek komburi. Mbok digeblek. Iki wong ngelih. Lah bareng kebacut ngidul ora enek warung, bingung. Agek wis arep tekan ngenggon agek oleh warung, mudhar kowe. Ngono kae mesake sing nyuga. Disuga ora dipangan mergo wetengmu wis wareg. Ya mula waspadani nek diomongi wong gerang iki dirungokke. Wasike nek medun ki terus madang. Lagi tekan Nganjuk ki mudhun madang, isik neruske laku meneh. Ngono. Ya Mbak Kayune. Bawa Banyumas Ratena ya Werkudara. Ayo. Terus ke nyata lamun. Nyata lamun satria Jodipati Ya ngene iki diolah ngono kuwi. Ayo ditiru kabeh Anis nani karo Dian karo Putri Uul niru iki. Munggah terus dudunke ngono. Ya oh ndingkluk karo mangan. Ya. Kayak karo nyikut-nyikuti sisihe ngono kan. Wah, Pak omong iya ngono ae. Wong iki oleh saweran ya rada lumayan kuwi nek sesuk sarep diitung. Ning ngendi lele ngitung? Ora no. Iki sesuk ora mulih ning sinden-sinden
karo pengrawit bablas neng Malang. Ngopo golek hotel berbintang 5? Nggo apa? Nggo diskusi. Apa ngedum saweran? Arep ning Batu Malang. Yo. Godhek uwa aja mbok tambahi hitungane berubah. Godhek uwa simbar ngono. Godhek uwa hitungane uwok iki dadi loro. Oh, kur perkara uwoke kok loro. Ayo, uwok. Godhek yen ngantika gereng pindak kuntur. Ayo dasar apa kae? dasar satria prawira rama heling kula heling rama Mutiare. Seneng juga kene. Eling kula eling Rama. Ayo, awas, baluan. Gunungane Oh. Senopati. Oh. Hola, hola. Awas. Anamane kodele wong Purbalingga, naga tuanane ora kurang beka, tandani dipuni kairoke. Malu supaya tanggal itu. Eling-eling sapaling daliyam hati. Jas berdaman disikar daging kelamin. Ketemu badan dewekan. Eling-eling sapa eling bayamane nengengan kesipir wong Aduh, parikane Mbak Ayune. Peringan jomplang semutiran nyokot bilangnya jomplang lakonine apa? Iya, ya. Apa aja ngerti anu apa? Kue kare kue apa? Kue mengkurake kaprile supaya kebaca eling marang tembok kata lu tak kesek tapi tata kramal.
Cangkem anu tutuke iki lho. Wah. Sik tanpa nganggo gamelan. Ayo kabeh bareng. Sapa sing ketinggalan berarti apa? Lambene wis rada perot. Ayo. Awas 1 2 3. Anamane modele wong Purbalingga. Nadyan tuwa nanging ora kurang reka. Kendangi tipungi penggironge. Melong-melong supaya engko tambah bingung. Anamane modele wong Purbalingga. Nadyan tuwa nanging ora kurang reka. Kendangi tipungi penggironge. Melong-melong supaya engko tambah bingung. Top. Dian. Iki mau wis berhasil. Kowe njaluk pira? Lah niki sing 50 dereng diparingi ya. Sapa sing 50? Mbak Uul kalih Mbak Putri wau. Lah, kowe kok ngelingke? Kowe kok iso ngelingke? Nek ngono kowe tumbak cucukan. Iki ora ngono. Lah ngono kuwi iki mau berhasil. Ya. Kae sing daerah kono ki mesti gur melu mburi dhewe. Ya. Lho, kuwi iki ora oleh. Minta 50. Nggih. Oh, oke. Lydia, kekno. Ayo. Kowe njaluk piro? 100 no. 100 apa? 1 juta. Iya. Lah kowe iki apa Syahrini? Mangsane, Dek. Walah. Lah nek kowe iki bintang internasional po ibu kota kono. Artis ngono kowe. Kowe ora ngerti nek artis ki iya pancen. Lho, kotane regane 3 yuta kok siji. Kuwi gur lagi kotan. Turung liya-liyane. Kolore iki 10 yuta. Tase 1,5 miliar minimal. Memang samu ora. Ha 100.000 yo aku yo gebraten. Dek iso gebraten ki piye to, Kok? Karo kanca mbok sing nyanyo piye? Apa ora ngerti nek iki lagi enek undak-undakan. Lah kowe ngerti nek BBM ya jare mundak jare. Aku ki yo ngerti. Lah kok kancamu kok ora mbok undaki. Lho. Wawe. Ya ora nek terus sik. Sapa sing gawe lagu harapan palsu? Ha wong jaman saiki sik nek wong gelem wayangan kuwi wis alhamdulillah kok kuwi. Mengane kok werna-werna lho. Engko wong ki rada mikir ngarep. Wah, apik Lydia. Ya nek Uul ke wong lagi dahar kae ora njaluk. Nek Putri ke njaluk pira Uul? Iki njaluk pira kowe? Putri. Nek Uul lak mangan, ayo. Kula mboten nyuwun napa-napa kalih jenengan. Sing dijaluk mung doa. Lah kula labuh kalih Mayangkara, kalih jenengan, kalih DKK niku pun pinten taun lho, Pak. Nek gitu. Iki nek omongan kaya ngene iki kok ujung-ujunge nyelekit. Ogo lagi ngono tok kok krasa nek nyelekit. Iki mengko arahe pembicaraan aku ngerti ya. Ora terusno arep piye? Aku wis labuh nyang Mayangkara wis pirang taun. Wis teruse. Lah nggih, seprono seprene kok jenengan tesih tanglet njaluk pira? Lah, aku ki kandha. Kowe njaluk dikurangi pira? Niku piye kok malah dikurangi? Mergo saiki ki nek pengurangan ora jalan. Rumang jamu mbok padake jaman Jomo Jujo. Wis ora apa-apa, ning Putri saiki sing nembang. Wah. Nani agek dahar coklat saka Belgia. Wah, coklatnya saka Belgia le. Iya no. Rumangsane
Nani iki sok ben anu lho, bakal iki nyindeni ning luar negeri lho, sok ben mbuh sok kapan aku ora ngerti nek. Nani lak urung dhewe urung. Sok ben nang Amerika kuwi uul, aku nek nang endi daerah Eropa no genti nani. Engko nek ning India neh Sida Bratayuda ning Tegal Kurusetra. Sok taun ngarep mbok menawa iki sindene ya kudu dipilihke sing kira-kira pekulitane padha karo wong India. Wong India ki nek sing rada ireng ki, lah iya digoleki sing rada nglanges. Lah nek sok sasi ngarep iki ning Ubud Bali, najan Pakliran padat ya kudu nggawa sinden kok. Iya, ngono didom aja semlang wis pokoke. Kanca-kanca Mayangkara ki kudu nek ora iki, nek ora iki, nek ora iki terus. Wah, Putri Anjarsari Artaloka. Ya, nembang kaya apa tembang apa. Bawa ning sing bernuansa nek ra Banyuwangen ya Jawa Baratan. Ha, kowe iki bangsa sing aneh-aneh ngono, Put. Aja klasik. Ya. Kur biasane putri iki nek nembang ki terus mlaku-mlaku ning kene. Oh, wah bening ngono. Iya ning iki aja kuwi. Karo simbahmu ndak ra pareng ngono. Nek biasane putri ki mlaku-mlaku wong ngene, saya nek mikir nek kabele iso tekan pasar, tekan tekan ngendi iya. Mula nganti nek sinden tabrak truk bareng ya. Der. Zaman biyen ngono kuwi der. Yo. Lah Putri. Nggih, Pak. Sing jenengke Artaloka ki sapa? Nggih, dalang. Oh, dalang. Pokoknya ada sebuah dalang, ada seorang dalang sing jenenge Artaloka ngene ya. Wah, ning tegese asline apa? Nek aku mlakur ngawur, arta kuwi dhuwit, loka kuwi nggon. Nek kowe apa? Loka menika mata. Loka kuwi mot. Oh lah, loka kok mata ya. Oh. Latuka. Oh, mergo mula nek sepur ki ngarep dhewe jenenge lokomotif. Mergo kae matane sepur. Kiki ngawur wae, kae loko ora loka. Oh, tak kira lokomotor. Der. Ayo. Ki anu piye? Dadi loko kuwi mata, arta kuwi dhuwit. Tegese Putri menika sampun ngarani wong wadon. Heeh. Dadi Wong wadon sing mata duwiten. Oh. Layak mau urung apa-apa nek wong ngamplopi. Wah, iki kudu diteliti Putri nek medhun saka bis ning endi lho. Mun ndek mben kae ning Tulungagung medune kok adoh men iki. Kowe medhun kok ngebis kok gek wis ngathong, sapa-sapa cegati kowe. Ora iso kowe. Aja ngono kowe ngisini-sini Pak Purbasmara. Kula mboten nyuwun, Pak. Oh, diparingi. Diparingi. Ngene diparingi. Iya. Ora apa-apa. Sing penting sing maringi ikhlas ya. Nggih, ikhlas. Engko rak ya enek neh. Wis nembang. Wong nek seneng nek ngefan niku mbok pira-pira men diparingke kok. Oh, dadi sing maringi kuwi sing ngepen. Oh, ya ampun, Put. Aku ki ndekne nek ngepen karo wong nek ora tau tak keki. Ngeprank kok ngepen. Kuwi omongane ra kena digugu kuwi. Ngeprank karo ngepen ki beda. Ngepen ki tegese penggemare, nek prank ki tegese kagetan, ngeget-geti. Sesuatu sing marake, wah, kuwi diprank. Kaya sing gender kuwi jenenge ditambahi Prengki Siswanto. Putri. Nggih, Pak. Oh. Ngene lho, bedane sinden sing wis entuk saweran luwih akeh karo sing ora iki, bedane ngene iki. Nek sing wis oleh duit akeh kaya Putri kuwi, wis ora enak mangan. Mbok kancane nyekel panganan to wis ora gagas. Mergo wis kecekel ning tangan duwite iki. Lho, noleh kancane nek kaya ngene panganan apa.
Wong niki asline menghindari kan boten didhawuhi nembang kok. Lah nyatane ya tenan kok kancane do madang lewak-lewak kok dhek ora gelem. Duite wis ning tangan. Oh kredusan. Aku sesuk nang Kentucky. Kentucky pinggir dalan. Kentucky kok surungan. Lah kok nek glepunge gedhi-gedhi piye? Ora iso Lin, nggonku pitike sing gedhi. Yo. Awas. Wah, Banyuwangen iki. Banyuwangi iki. Kendang mulai. Tatane le, gre. Persis ya. Kaya wong anu ya daerah Njajak apa daerah Sempu, apa daerah Genteng. Apa ngendi ya kae? Tegal Delima. Wah, apal men to kok. Piye kowe mau wong bagus ingsun kiyoni. Kedian. Oh, tak kira wong bagus ingsun kiyoni. Kok iso kiyoni iki piye? Wah, iki penyimping kuwi nyogoki aku. Ha, niku senengan kula. Putri niku kan bawa ngoten niku. Njeng kula simpingi meleh. Sore awan bengi tansah keliyengan. Esemane lirikane gawe atiku deg-degan. Gaya Banyuwangen iki penak ya kok. Mung esemane lirikane. Lho, esemane kok iso gawe deg-degan iki ngopo? Lho, wong wedok ki anggere ayu tur dekek pipine. Kuwi nek mesem gawe deg-degan. Lah bojomu kok ora gawe deg-degan. Lho, lah kae dekike diplinteng bocah kok, Le. Ora dekek asli kok, Le. Oh, ngono ya. Awas. Apa engko lagune Dendang Kasmaran, Tru. Loh, Dendang Semarang nek. Nek sing aran Dendang Kasmaran. Utuh Banyuwangen iki lho. Lho, kendange nah, pol-pole engko bunange lak karo lumlem lu. Gol ngono tok entek tak dijak to reng. Kaya ngono dadak metu saka sedari. Wong kira lumlem lu. Ada engko titenono cengkok nek ngono. Ayo. Saben mong tansah dadi pikiran. Engko anu ae. Karyane Cak Supali apa sambil kemangi cara nek ben kae ben ra lali. Tak tudah. Urune nun. Dedeng klung ngono kae. Ngono ya. Ya. Gandrung marang
gacok. Wong gandrung kok gek tambane apa lah. Lah wong gandrung kok tambane apa-apa ora mari no. Wong gandrung kowe ora tau gandrung. Gandrung ki tambane apa-apa ora kenek. Dikandani nekat dipenging ngeyel. Iki wong gandrung ngono kuwi. Wah, aku ora tau gandrung kok le. Alah putri malah halah ngopo iki. Kowe iki ngerti apa? Enek wong ngomong rong rampung wis alah. Yo. Gandrung, gandrung. Apiramu? Gandrung marang rika. Apa rakrasa atiku mung marang rika. Jenenge kon kari dhewe. Marang rika. Ayo. Kula riyen niku nate angsal apresiasi saking masyarakat Osing lho, Pak. Oh, kono Banyuwangi kono Osing. Nggih. Iya. Nggih. Piye? Perkara kula ngagem cengkokipun Ibu Anis. Oh, Nggih lagu. Anis iki. Nggih lagu Banyuwangi tapi dengan cengkok ciri khas Bu Anis. Oh lah ya bener, lah wong Anis ndek ben suwe ning Polsek kono kok. Iso ning Polsek. Boten ngeten Piye? Bu Anis kan gadah ciri khas nek mateni N niku mesti enten buntute. Piye? Anu, ya lewat aku kelingan ngoten. Oh. Niku cobi kula trepke wonten lagu Banyuwangi. Banyuwangi. Ya. Nah, niku le lungguh ning pasir-pasirane sembur-semburane reredoane. Oh, bener kuwi. Aku ya nyekseni. Anis pancen ngono kuwi. Nek keri dhewe nggon gerongan ya ngono kok. Nalikan ira ing dalune. Wong agung mangsa semedine. Sirep kang balawan narane. Sadaya sami gulingne. Lajeng buntute nggih enten anu sirsiran ambi kandengane gending asli Banyuwangian. Oh, ya kuwi terusno. Terusno nek arep njaluk keplorot kowe. Oh iya wah. Iya wah. Ning kuwi perlu dianu ya. Pancen ya Anis ki jane kuwi sugih cengkok. Nggih, Ya. leres. Mung urung enek tape recorder sing ngamati karo perusahaan rekaman sing anu. Jane ya sok sing nakokke jane. Pak Purba Bu Anis niku pinten. Aku gandeng dulur ya tak dhuwurke aku. Oh, dadi kowe iki nek nanggap Anis kae sing kono iki liwat kowe, liwat aku. Iya. Terus dukune ya njaluk. Piro? 10%. Sing endi? Ah, sing mbok nang. Oh, kae melu njaluk. Ayo, awas. Tambane kudu ketemu. Belam yangan, kumpul aring taman sari Nusantara. Belam yangan, kumpul aring taman sari Nusantara. Wah, apik karo Lydia suara 1-2. Ya ngono kuwi sesuk ngene ne. Wah, wingi kowe ning Magelang ora gelem ngono. Apa kowe gelem suara 1, suara 2, langsung meningkat 1200. Kowe ora ngerti. Iya ya wah jan. Elok. Ayo awas. Tak gindeleng. Hey!
yang siji terus penak banget iki. Enake dendeng, enake. Wah, hebat iki. Nek siji terus ngono wah, genah sing bonang bareng wis ora dadak mikir. Tung yang, enake tung yang, enake nunem yang. Ya penak. Cengkoke kaya nek nunem. Lah iya tiba sih, Cok. Ayo enak. Ben bonangi ngono rak cocok. Ayo awas. None. Apik wis. Wis, sesuk wiwit Senin nganti tekan Setu aja mlebu Sriwedari. Kok Sriwedari ki lha kuwi penabuh wayang wong Sriwedari. Wong kok nek nyang Solo ki sok ndelok wayang wong. Nom-nom apik-apik. Kuwi sing nyepui ya kuwi sing bonang kuwi. Oh malah nyepui iya. Ora sesuk nak digawa nang Sriwedari nek jejer ngestina ngono. Ndung. Liyane doting slinguk. Iki gendhing apa to, Cok? Ampuh aku. Oh iya. Wis men ayo awas. Jangan sangka Ramyan ingkang sasangka tabuhmu kok ijek apik. Lho, lha kuwi nggo klasik nggo garap ya gelem apa-apa gelem kok rumah samu ora. Wah. Kok ndek ben kok kaya wis ketok pecah. Iso pecah ki piye? Wah, luar biasa ya. Sok ben genti klasik sik ya nek virtualan ana omah. Ya tanggal 10 kuwi ana ning kuwi aku kur dikongkon maca naskah apa enenge. Oh, dadi gayeng karepmu ra karepmu. Iya, ngono kuwi mergo kuwi penelitian. Jadi engko
gendinge rasa do latihan nek karo jejer kok dadak latihan kok kepruk sisan. Oh, dadi upamane kok pekeliran garap sewengi kuwi urung mbok gawe utawa urung mbok tindakke. Mergo sing ana ki pekeliran padat saka Institut Seni Indonesia. Ning konsepe wis mbok terapke menyang garap pekeliran sewengi wis suwe kuwi upamane urung ngono kuwi terus mbiyen piye ya, Gong? Lho, lak wis ana pembaruan, mung rele beda-beda. Rel pertunjukan wayang minangka dadi tontonan hiburan. Ning uga ana sing pengembangan liwat rel idealis. Wah, rada idealis iya. Ya tontonan, ya pesan moral, ya garap. Kuwi enek dhewe. Oh ngono. Dadi beda-beda. Lah iya, lah karek monggo. Wah, dadi masyarakate karek kepiye? Lah iya. Nek grup Mayangkara ki didhawuhi piye-piye gelem. Upamane iki terus ijih kaya jaman Mbah Panut nganjuk mbiyen upamane jejer kaya jaman kuno ngono kae ya ora apa-apa. Oh ya iso lho, iso. Upamane cara klasik, cara kraton ngono ya iso sithik genep ngono. Ya ngantek sewengi lho, 4 jam rampung lho. Oh iya. Dadi klasik ku ya ora kudu sewengi, ora kudu. Lah nek garap ku ya gumantung. Nek ngresake tekan jam 12 ya kena, tekan jam 1 ya kena, jam 2 ya kena. Lah nek kingko kuwi nganti jam 10 esuk. Oh, apa kuwi mbok nganggo takeran. Dapure. Lah wong aku ki metruk 11 jam wae nyang gulu kuwi wis gatel, wis lara kok, Gong. Mergo tanpa henti nalika jam 11 sasi 11 tanggal 11 tahun 2011 wis tak kandhake to. Aku ndalang 11 jam 11 lakon. Ya, diubengi tukang gawe wayang Natah Janaka cacahe 11. Apa nek wis apa-apa 11. Alah wong mbok pamerke wae buktine ora mbok unggah-unggah. Lho, ya alon-alon. Mbok siji ya tinggo kegiatan kukuh ben mergo dhek iki wis bakale wis duwe ngon-ingon. Tak ngon-ingon. Lah sing ngurusi YouTube kuwi. Oh iya. Ingon-ingone ya YouTube kuwi. Wajar ya DKK ya sregepe ra ilok. Kukuh den kojapluk. Waijo. Sono. Indung ya karo Danang sapa? Danang. Wah, iki Anis iki sekali-sekali men tampil. Anis iki nek tampil, horeg donya. HP sing do nyetel YouTube kuwi wah mledhos. Wah, jangan tuh akelek. Wah, meledak iki lho. Ayo gending apa? Aja anu lho. Mbok ngudang anak apa grandong apa ngono. Entar lho. Ayo ibu. Bonangane gampang lho Om Tarjo. Tung tung yong. Tung. Niat langening kalang yewana kelar pandam boncara. Tinon ler kekoneng. Ayo yo. Blandang, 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 blandang.
Lagi nabonangane ya wis ngerti nek bukane kaya uluk-uluk. Lho ya sapal. Grong-grong ulung-ulung. Uluk-uluk iki mau. Oh iya ya. Lah untung lek kantole nampane ora uluk-uluk. Nek namane terus neno. Nek ngono lak dadi uluk-uluk. Aduh enak. Ning iki mesti ora ngerti bukane Medion Ngawi. Wah. Medion Ngawi iki piye iki? Wah. Mangsamu. Anggere sumber kencana wis nyelorot saka kidul. Liwat ngarep gone Pak Tukiran. Ning dalan prapatan iya sing anu bakul pecel kuwi. Kuwi duwe anak sing ayu. Aku numpak sumber kencana mudhun kono. Oh, mudhun kono gone Pak Tukiran iya. Terminal Medion Ngawi. Ora bakalan aku ngelalekke. Wah, sastrane ya. Mbiyen aku duwe pacar anake Pak Tukiran bakul pecel ana pinggir parapatan. Mula aku ora bisa ngelalekke. Bakul. Coba kaya apa? Medion Ngawi. Para sederek menika lagu ingkang naminipun Medion Ngawi. Gandeng benjing medal tol. Mboten medal Medion Ngawi. Ngawi nggih namung bablas. Kanca-kanca Mayangkara nggih mboten kenging mampir-mampir. Oh iya. Mergo duwite arep dienggo nyang Malang. Oh iya. Awas. New Mayangkara. Ini adalah New terminal karepe iki ya arep no dandang
Oh ya apik. Kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping kesurupan. Kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping makan. Oh, makan apa? Wes. Usah ora. Lagu ki semakin lama kok semakin yahut ya. Nyu Mayangkara. Wah nek Nyu Mayangkara. Nyu Dian Gapo. Nyu Lydia, Nyu Uul. Boyo banget lho kok nyul. Nyu Putri, Nyu Nani. Yohanis. Kuwi yu ora nyu. Wah, do sik tak tilihane dhisik. Kuda lumping wis kok. Walah, weh kakung meneh. Sugeng dalu iki sapa iki? Iki sapa iki? Embuh. Oh, menika Mas Garing Semarang. Wah, oh, utuh deh. Mas Garing Semarang. Nomor iki nggih. Banjarnegara nggih, Mas Monitor nggih, matur nuwun. Dangu-dangu kok mboten mireng jineman gathik ginding pelok barang. Nggih. Oh, Dik Heru saking Tulungagung. Saking UM Malang Mas Heru Rahadi. Oh, nggih nggih. Jika menika. Wah. Assalamualaikum Pak Purbo kula Bu Roro. Wah nggih Bu Roro nggih. Sugeng dalu sugeng aye wajib mbok bilih kepareng kula nyuwun gending. Lali janjine. Monggo menika panjenenganipun Bu Roro. Mundhet ali janjine. Atur sedaya para midhanget saking Maja Rembun Rejasa Nganjuk. Nggih. Monggo ugi kula aturaken Pak Wotandan lan ugi kadang-kadang sedaya. Luar biasa ya akeh banget kok. Nggih pun lali janjine sih, lali janjine ya kuwi diaturke bebarengan dienggo sok meneh ya. Lali janjine. Lali janjine kuwi sing sing dina Minggu. Sing kaya Pak San kae lho. Oh ya, sing kaya Sanlek. Oh san. Dina Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning Tawang Mangu. Ngono kae. Kledang-kledang kae. Lho. Kleru kong. Lah jaran nang Tawang Mangu. Lah ditunggu ning Ngeril Palur. Bareng anu kledang-kledang kae teko. Kuwi udu jodone ya Le. Jodone kemping. Lah kok ora arit. Ya. Awas. Wah diborong ada anggrit iki. Wah ya Mas Joko Petruk ya anu no iki. Ya ora apa iki. Anggrit iki cah enom sing tangane jek urung stroke. Kok urung ora bakal Le. Isik lincah-lincahe wis ayo Le. Melu kene tak warai mayang. Wong kuwi wayangane wis apik kok mbok warai. Lah mbok menawa nek sanggih-sanggih sing urung porem. Awas. Nene. Wah. Monggo saking kru PT Kerbau
Jatimur. Malam makan mangke yen kepethuk Stop. Aduh ya. Iki jam-jamane Cak Mun iki dadi. Wah sing bedhuk kuwi ya Cak Mun. Oh kae iki kebo mundarang. Iki sing ngendang kebo kenanga. Dadi sing gender kebo longses. Kowe kok malah longses ki lak rokok. Lah iya iki lho wis ngendika ning nggon WA iki. Kru PT Kerbo ning Jawa Timur. Wah sing ning Jawa Timur benjang Februari wayahe teng pabrik lho Pak Purba. Oh. Dateng Nganjuk. Oh, pabrik rokok Kerbo kae. Nek ning Solo kae sok wayangan kae ya gong. Iya, lah iki engko diboyong ning Nganjuk. Ya padha-padha kerbone iya. Mula sing gender iki wis pas iki senengane Kerbo Longses. Iya. Ana aku ya kanigara. Apale. Awas. Janjane kowe iki mau lali janjine ning suwuk ayun-ayun. Oh iya ya. None. Wes. Iki neruske laku. Neruske laku. Nang kayangan lho. Lah kok bapak renek. Lho. Bapak ki senengane ngono kuwi. Anggirane ninggal ngono kuwi. Lho, ninggal kok kowe ngerti nek ninggal? Lho. Iki anggere ngene iki, bapak ki mesti oleh job. Neng endi? Lah, karo Pak Katno. Jope nganti. Ya. Wah. Ning lelakone Pandhawa ki ora kena disangga enteng lho, Gong. Awake dhewe iki nderek ana wingking ning kudune tut uwuri handayani kok. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lergen cange ngalis resang mawe gandrung saparang katulu. Wah kok kados bingung ngaten nggih Gus Ndara Abimanyu. Wonten menapa Gus? Niki bapak pancen mboten enten niku. Rasaku tumlawung enggal pinanggya kelawan pepundhen. Kula kang sapa iku ayo tak kanthi.
ngunggayanda rante iki supaya enggal tumeka ing ora repat kepanasan. Ah nggih, monggo kula dherekaken, Gus. Pentang mening samudra langut. Mangancur wakuning angin guntur agraning arga Kuragurnita kagiri-giri Kuragurnita kagiri Sigra minggah ing Gunung Himawat nenggih Risang Abimanyu tinut punakawan tetiga garing Petruk Sumawana Bagong Gantuh ingkang winuwus tatan kadingkang tenggo kori sela matangkep solahe nganti kaya jangkrik mambugili
Oh. Oh. Ah. Ah. Oh. Oh. Hey. Ah. Ah. Bah. Bah. Wah. Ah. Kowe apa iki? Hei! Hei, mandek. Wah! Utapandha tata Kadiwisaya Indriyaksa Indriyaksa Sara Maruta Kowe sapa? Kowe sapa? Munggah menyang kayangan Jungkring Salkong nggawa batan wadak. Oh. Manungsa ora tata ya kowe bali. Aku Satriya Plongkowati Raden Abimanyu. Abimanyu. Apa kowe jare kang kawentar tunggu kori sela matangkep? Ya, dasar kepara nyata. Aku Dedyakala Cingkara Bala. Aku Balaupata. Kowe arep nyandi? Wangakna Dwara Sedhela wae aku bakal mlebu ing kayangan. Wah, penak temen. Kowe mlebu rene. Ayo bali ora kena nggawa badan wadak. Kok bali reng? Merengongong kaya ngono. Apa to? Oh, hari iki. Ngati-ati, Gus. Kowe sing tunggu lawang. Nggih, niki sing tunggu regol. Ngarepan. Nggih. Riyen nggih, cilik-cilik loro. Ketake niku sing mriko niku mbong-mbong ngenten lho. Iki sing tunggu lawang. Nggih, niku kari sela matangem sing nunggu nggih niki kali siji teng kiwa, siji teng tengen. Kok tesih mriku nggih. Siapa ta, Truk? Ya kae lho abene sing tunggu lawang kae kowe sok dolan rono ra? Neng endi? Ya neng kayangan. Lha ya. Lah sing nunggu ngarepan sapa? Sesuk mbukake grat-grike. Oh, kae ta. Sing iso
anu kae lho, sing dicekel apa ning kene iso cireng ini. Oh, kuwi. Oh, iya no iki. Wah, aduh. Oh, kowe ta, Cing? Cing to. Lah, jare Cing karo ayo nek nyeluk bojo Cing ngono. Cing karo bolo iki. Kowe to bol. Wis kowe iki. Jare bolo upata. Wah. Hutane jane medeni ya, Truk. Aduh. Lilan ana ndarakuan liwat ini ya. Ngerti ora? Aku ki anake Kiai Semar. Iya, arep anake Kiai Badranaya ning ora kena rene nggawa batan wadak kudu tak balekke. Woi. Upamaku sik sing mlebu rono ora oleh. Petruk ya ora kena. Gareng apa meneh? Lho, kok gareng ora oleh apa meneh piye? Kae wong cacat saranduning awak mripate kira irunge mlenthung, gulune sengkek, wetenge blending, tangane ceko, sikile gejik. Rene ogong malah ndrindil ngono le ngelokke. Reng rene. Aku tak rono nek dipethuk karo sapa ngira. Ya ora usah ngel-angel. Ora pethuk-pethuk rene, ayo. Kaya ngono kok nyeremumuh kaya ngono kok. Wah, dong atos-atos si Den. Iya, Gareng. Atos-atos. Ki aja ning kene. Manggon iki mbok sing tata nu. Sing jeneng wayang manggon ki, kowe iki dadi wayang ora? Iya, wayang wong. Iki kudu nganggo uda negara ora kok. Lah kok rumasamu kok terus nang kene kaya Raden Samba.